Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma. Oi, yeah. Mbak Deni. <laughs> Pokoke gawe ambeng terus ki sarate no kok gone nganu ya pemirsa. Pokoke amel ki setiap apa tirone mesti lara k ndek biyen mulo. Darine pemirsa kon kon meresakno kok. sering muntah-muntah kuwi wetenge apa, apa nih karena amel sering lara ndek biyen Tau lara apa, Mak? Lambung nek Lambung ya, terus bareng ora. Oh, Infeksi pokoke amel sering lara-lara lorong nene mergo ndek biyen ki nek ngelairno biyen urung wayai apa yos karena bucahe, Mak ya. Jadi ora cuma muntah-muntah mau-mau. Hmm. Kudu mual terus. Nek biasa. terus ngelu sirahe iki. anu di heeh disarati jenang lemu pemirsa jenang apa mak sing sing bubur singsum ya siki no apa diwenoki wetengene ngene pemirsa ya sing kuwi apa bubur abang cairane gelem ndak gelem pengen niki, Duh, iki setitik-setitik mak ngono apa kesayangane mae pokoke Lho, ditungani kan kowe lho. Iki wis tak PE, ta pangsane lho. Iki sekolah pemirsa. Nanu awake iki senditane kaya 3 dino. Terus mlebu sekolah Telung dino praineh 2 dino neh. E, kurang Aduh. fit. Iya. Kelok guru awake pemirsa kaya orang duwe. ngenam hasrat pengen mangan iki gak <coughs> panggung-panggung dongani desain panggung satu-satunya yoneng kelepon bisa bintang pokoknya di dongan ibu ini yorok ayo mbak ya semoga-moga Ki yang nanggalannya Amel dongak no waras panjang umur pokoknya dicedak no rezek ini didonobla ini dipinterno oleh sekolah Pokoke jaluke Mbak Deni ki sing sehat-sehat ae aja lara-larane. Ngene ki aku nek ngonten yo bingung nek engker anake ki aku tengah wengi yo tengah ngatangi pemirsa mesti njaluk emek, njaluk opo? Eh kok njaluk mummy. Njaluk ngombe ngono kuwi teh sing opo ngono kuwi. Muntah-muntah terus. Aku ki trauma nek rumah sakit pemirsa. Nek lara Deni. Heeh. Alah aku sing lara kuwi lho. Soale ki ngene. Cah iki ki wis ping bolek rumah sakit anak ping sampai undur kene lho nganu tanggone kiwa mendem perkara apa jenenge nileki amel Pak pemirsa nyal. karena ndekne iki imune gak kuat Siti ngono lara sitik ngono lara didine aku ki eh, Pak nang ndi kira-kira wis bakal ape tak wehna mbah rus tanggone kene kene seri siwa. kok ora pakei sitok terus abit terus tanggungnya sih cedak-cedak ngene iki pemirsa ya karena Mbak Deni mau gawe ne sithik ta iki baru Mbak Isma Mbak ambek abit abit ana mah kok nek gak ganti diwena pian to sapa pokoke eh, ngene iki yo ning desa ki, ijek usum-usuman gancak-gancakan ngene iki pemirsa yo di cah cilik iki mau syaratnya di gua ning gone di dekek umum. Nek ning gone kono padha ora penasa. Baru. Mbak. Baru. Oh ning kene. Oh langsung luyu. Alah ora. Aku terima kasih. Amel nek bekas pinter, ya nakal. Lah waras terus, Mbak.

yo po Wes. apit ge enek pemirsa. Memak macinem. Ya. Neng ndi, cilik-cilik to Sarat. Kok mateng Mbak Maromoro. Penak ya nduwe mak balik pemirsa, wong e Orangnya paling neng baik. ne, babulak-balik ora Ganti rana Pak e, Melaku sih, Pak. Tak kon meteran. Piyang, iki Banyak kita langsung enggak ada. Lebinan. Wong metu pemirsa, Terus diwehna. Napa no. bensin Mas? Wes iki pemirsa enake eh, abi tuh renek. Pian ora renek. Terus saiki ganti ning gone. Rapa. Rapa. Bensin Benzema kok peteng kabeh ya pemirsa. Uangnya enek nang omah ora iki. Wah. Loro ya kok terus-terusan. Mencret pemirsa. Wong iki gering, Mbak. Dongakno anu, Mbak, enek lambung. Yeah, dikek kae linambuke kaya apa? Nggone sapa? Nganu ne, kutum, nntang, nntang, Tak syaratine ngene Mas. Wes, Mbak Yo disarati ya berarti tambakno ning puskesmas, Mas? Wisan. Puskes bom hmm. yes, ya pemirsa yo.

ira nek Amel. Enggak sehat. Kenapa? Udah. Oh, udah. Iya. Kira-kira enggak Amel lara? Oh, ala. mari. Ya, muga terima kasih. Tak ijinno gurune Telung dino gak mlebu, ki Mam ndeknya absen neh, absen iki nang sekolah tekine nane granuk muntah-muntah ae iki yo melu aku rasane anu iki dumengi kena apa sithik ngono mani langsung ambuh ngono iki usume kaya ngene penyakit padha teko sing kena iku lho iki genangi iki siap pemirsa ya niki dipopoe dino-dino ni mbak Deni mbak Isma ki yo ya ngene iki ora liane pemirsa ider nih kak panganan yo mangan nih kak ngono masak nih kak masak yo mangan nih kita mau mak si es masak soalnya mbak Dini mang yo pas pokoknya nih selama masih ada orang tua mesti dibantu aduh kia apa kok mangkok merenu <tuk> di <tuk> oh, ini <yulaliya. tuk> <Ketulana. tuk> ya Allah ini kerenggusan aku Hmm. Iya. Mangan opo terusan pemesane? Oh. oh. Bahan kok dipangan aku ya pe ngeri view sithik rasane mak eki mak gurene mak. Wis ma. semak ben pangan dewe. Wis, Mak. <laughs> ngono ndek terusan. Ki mau disengaja maksude nggae ngono saiki. Terone saiki. ya disarati pokoke ngono. Heh. Terpa Akhirnya ketekate. Mau kak, kak. mau. Mau <laughs> pemirsa. Hmm. Nek mau tak jolong. Dolan rene. Kok kasih? Oh, benar, benar. Ya bener teh. Makni njaluk rabi. Ya salah, Mak. Wong e ra doyan ngene iki gayo doyan Kasih men sithik, Mak. Cen enak.

Nah, apone hmm. enak. Malah dadi daging. Matheh telepon ora rewetan kulon kidul lur. Mang, ana vaksin midher, Mak. Mang tak vaksin, mak. Nih, vaksin, pemirsa. Tensine tinggi jura, 180. Sinuhun nek geblek aja, Mak. tak kontesis. Wis ngulon. Wis ngulon mangan panganan. Mang mendeng Ditawani wong kene sik ya. keolah terus tentang enggak vaksin hmm. deh. Ha. 180 pemirsa tensine halah. Masukan balik tiwas santri nek tapi dek gae gak tahu dhuwur. Gak oh, oh, Gak tahu. Oh. Nek bu aku ki wis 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 dhuwur den. Mesti 200 bu aku darah tinggi. Wong ki ora karena kepikiran karena wis duwe riwayat darah tinggi. Yo rata-rata sak ge iso medun. Nek wis duwe yes. riwayat ngono. Orang mikir, ora mikira anu kok aku ya wis pancen sakmono iki yo normal sakmono wes pemirsa yo yeah. iki mau acarane yeah. amal yo yeah. ngiderno apa ngene bubur kanggo syarat wong desa wong joro ki adat e jek ngono kuwi hmm. nek waras langsung dislameti yeah. disyukuri yo mak yo syukuran iki wis wis ngono yo syukuran yo syukurane terima kasih wis wis alhamdulillah yo pemirsa ndek

Masak Masa hmm. Dan tuh nggak nafin tambah pinter oleh sekolah. Amin. Nurut tembik uang tua. Amin. aja bandel bandel lain. Ya, nah, ya. Pokoknya pada dua di rumah moga moga pemirsa semuanya diparingi lancar, diparingi Amin. kesehatan, diparingi, diparingi nganu lancar, barokah. Ya. sehat selalu wes itu kembali konten hari ini becek ke titik olah ketara jadi orang apa aja sampai ngelarani orang dia wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabarakatuh. dadah